pimpa alayom, alayom kambing, hom pimpa alayom, alayom kambing. Sun matek ajiku, sun matek ajiku, ajiku macan rembes, ajiku macan rembes. Wes. Bablas angin. Nganggo iklan barang iki piye to, Sir? Ini tak kulino. Ayo fokus baleni. Wes. Godane ra direwes. Godane ra direwes. Wok-wok ketekur. Wok-wok ketekur. Sing gondrong dan dicukur. Sing gatel dok dikukur. Wong-wong do ngopo ta iki? Sing gatel dok dikukur. Wok-wok ketekur. Barang pulo selikur. Kur. Jurus Lombok Sakti. Jurus permen anti pedes. Bu, situ ning pasar pora. Golek rombok. Kok, Pak? Rombok wis rampok. Moga bisa dadi tambah mereng anakku kang laki ngerasa no sakit enggal nyingkir laramu temah sehat. Adik kedua dan adik ketiga sementara ngapalke wok-wok ketekur iki mau sik. Sedina ping pindho. Esuk karo bengi. Kuwi welinge mahaguru. Lah sampeyan opo bar soal mahaguru to, Le? Ora iki. Aja ketemu mahaguru ning ndi? Aku ditemoni mahaguru lewat mimpi. Welinge ya ngono kuwi mau. Mimpi? Loh, iya, Cer. Kuwi kudu percaya lho. Mahaguru kuwi sakti lho. Iso nekani wong lewat mimpi lho. Yang kowe ora percaya, engko kowe diimpeni mahaguru, disengeni lho. Ya iya, Lek, percaya aku percaya. Wis, Mas, tak tanggepi. Takon apa? Kok ketekur iki napa to, Mas? Aku sing salah. Aku sing keliru. Mas. Ngerti artine wok-wok ketekur? Wok-wok ketekur bahasa apa kuwi? Bahasa gaul no. Ngerti apa, Mas? Kowe iki tekok kok medheki. Takon no, Mas. Lah ngerti apa, Mas? Apa mau? Wok-wok ketekur. Wok-wok ketekur. Wah, nyangel aja. Kok takon Pak RT ngono gerah ngerti iki? Oke. Wok-wok ketekur opo? Loro apa to, Ndra? Kesleyo, Mbak, tapi rodok parah. Lah kok ora ngabari aku? Lah iki kena ngabari sampeyan kok, Mbak. Mintul iki lho, kok ora ngabari aku ngono lho, Ndra. Mbak Mintuli loro ya, Mbak. Mosok loro diwarak-warakke. Sampun barange kok ya ora ngabari to. Temah waras. Santosa. Puji donga enggal bali dayan nipun Bagas waras selamiyong
sehat lahir terus sing batin. Wok-wok ketekur kuwi kata yang tak berarti, multi tafsir. Jadi awake dhewe kuwi ora perlu ngerti apa artine. Paham? Mikir ngopo to, Mas? Oh, belaine, Mas. Nek tetep mikir kuwi ya. Maha guru kuwi iso nesu lho, Mas. Engko iso liwat ngimpi ngimpeni sampean. Engko iso sampean disengeni. Oh, aku wis ngene ora mung ngene Masno gendhi to, Lek, Lek. Eh, lah iki ora percaya, kin kowe maido kowe. Ya Lek, percaya aku. Percaya. Ora percaya no. Ora percaya piye to, Jo? Wong kowe iki takon tak mangsuli kok malah ora percaya iki. Mosok kok ketek ora artine padha karo bungsa labing. Jo. Iki semacam mantra lho, Jo. Mantra? Oh, berarti trio BKN mau lagi maca mantra no. BKN. Bogang incer nong. Lah bancane iki sedane piye, Lek? Ketok ora sidok iki. Presentasiku ndek bengi kuwi ditolak Bu RT. Apa ya nolak? Kurang ketemu Pak RT kok. Oh, nek sing nolak Bu RT, urung dadi keputusan, Mas. Kecuali nek sing nolak Pak RT. Ya kata sakit no, Mas. Bu RT niku posisine nggih kuat. Bu RT niku ibu negara. Mawon, awake dhewe wong telu. Kuwi gawe bancaan dhewe. Mengke sekragat kula. Cocok. Mboten sakit, Mas. Ujupe niku bancaan kampung. Mboten bancaan wetone sampeyan. Sing duwe acara niku kampung. Kudu disogo bareng-bareng. Prinsipe gotong royong. Gotong royong nek do setuju kabeh to, Lek? Lah nek ora do setuju, diwalik wae. Royong gotong. Wong akeh sing nanggung biayane Masno. Iki piye to, Kim? Prinsip kok diwolak-walik to? Molak malik prinsip, kuwi padha wae molak malik piwulange Maha Guru. Tumpora, umpama wok-wok ketekur, apa ya iso diwalik? Ketekur wok-wok, kur-kur ketewok, ketewok kurok. Cengengesan. Duh, Bos, lara apa, Bos? Kesleo ya, Mas, tapi rodok parah. Lah kok ora ngabari aku? Iki aku kena ngabari sampean kok, Mas. Lho, Bos, maksude Mbak Mintul kuwi, dia ora ngabari aku ngono lho, Bos. Mbak Mintul lara ya, Mas. Mosok lara diwarak-warakke. Wis, aku tak ndang rono. Dra, telepon papimu, Le. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam. Bu, niki, Bu. Wis dalan kono sik. Aku tak blonjo sik ya, Mon. Kowe nang omah wae nunggu Mintul. Serane kok mindon gaeni to, Bu? Mbok wae titip kula sisan. Alah, apa ya kowe ngerti wong kowe iki cah ora mudengan lho. Lah iki bobok dilapak ya, Bu? Ya iki diulet, terus iki dicampurke nang kene. Diulek dadi siji to. Mengko terus dibobokke ning nggon sikile Mintul. Wis aku tak blonjo sik. Nggih. Sing gemati karo Mintul. Dadi nggih, Bu. Sekali wok-wok ketekur tetap wok-wok ketekur. Ora kena diwolak-walik. Siap. Sekali gotong royong tetap gotong royong ya, Mas. Yes, ya ngono kuwi sing jenenge prinsip. Iki langkah selanjutnya. Jenengan marani Pak RT. Iya no. Aku tak presentasi sik soal bancaan karo Pak RT. Dungakno sukses. Aja lali. Wok-wok ketekur. Wok-wok ketekur. Pak. Mbak Mintul tak pundi, Pak? Oh, si turu. Eh, kowe nek arep ngondreke sesuk ngono lho. Jasa pelayanan publik tutup. Mulane niku mriki niku ajeng tilik Mbak Mintul. Ya tilik engko nek wonge tangi to. Wonge sik turu.
Sekian kundi tuh pak. Langit. Nanti ditekan tenanan. Aku iya tenanan loh. Ngerti? Bagiku, Mintul ki bidadari sing turun sekolah langit neng bumi. Ngerti rawi? Aku kesleo. Nah, ndelalai pas anjlok gue kebanderan. Ngane kesleo. Kronologi ini kok beripun tuh pak? Kronologi ini serah penting. Sing penting, saking mumpokoro Mintul sak marine. Terus, itu namun apa, Pak? Ya, bobok. Ya, Pak Mintul. Ya, iya, toh. Ngomong sayang ini, kibu inisiatif. Walau kue tukang takon, emang, mari mumet. Jadi, kaya wangi itu, Pak. Tenan pura, wih. Tenan, no, Pak. Ngulak, iya, iya. Nggak ngulak, teman. Lembut. Ya, Pak. Pak, ini ngomong beras, toh, ngerti ini, gitu? Ya, orang, ya, ngomong ramuan, no. Oh. Gak bubuk iramuannya apa tuh? Nah, yang tentang bahan, no pemawan tuh. Mau tuh kuli pasar ini nih. Mau apa tuh? Pi, kok menang bayi ngopo tuh pi? Ngopo, loro untu. Lah yo ngopo, sing loro apa? Oh, tenggorokane lara, sariawan. Lah yo apa? Oh, rangange lara. Lah bar mangan apa? Piye to wong iki? Dek, tak jak gone Pak RT yo. Kuwi piye to? Ya iso omong, Mas, rahange lara. Oh, alah. Wis arep tak jak presentasi. Presentasi apa? Presentasi arep krebuk masalah bancaan kuwi lho. Sing arep bancaan sapa? Ya kampung kene to. Kampung Riwil iki kan lagi kena Sukerta. Mula kudu dibancai. Sukerta apa to, Mas? Lho, piye to? Biyen kae. Momon bar dikeroyok wong. Heeh. Ha, terus dek nginane Mintul bar dijambret. Mula kuwi diarani Sukerta. Oh, ngono ta? Iya, mula kudu dibancai. Alah, apa gur jempal jempol tok ae. Ya sampe aja presentasi ora iso omong. Pi. Papi. Ojo-ojo lorone sampean iki kena Sukerta, Pi. Hah? Eh, jangan mau main ramo iki, Jo. Ngoten, Pak. Lha karo tangane ngoten nak. Wo keteker. Ngoten nak, Pak. Ki opo upgrade jurus anyar ya, Jo. Lah nuwun, Pak. Lah iki wo keteker. Kurr. Wis aja nangis. Nek jenenge wis kena Sukerta ki ya kudu ditampa. Sabar. Ya ya wis stop. Lo. Enten apa tapi? Wis stop, wis. Papimu ki lho, Ndra. Range lara, kena Sukerta le. Sukerta. Sing kandha sinten? Pakdemu bogang. Mula iki kudune ndang dibancai ben ilang Sukertane. Sukerta apa to, Mimi? Ku lara ngono kok Sukerta iki Sukerta apa? Lah iki lho, papimu range nganti lara. Nganti ra iso omong lho, Ndra. Kula kandhane nggih, Mi. Lorone papi kuwi mboten mergo Sukerta, ning mergo kokean senam tawa. Dadi nek ngene iki ngancing, entekan oli. Kok dak oli kok rahangku kok seker wae. Digayor. Dadi ngeten lho, Pak. Wiwit saka Prahaya Alangan. Bertubi-tubi teko ning kampung Riwil. Wiwit saka momon dikeroyok wong. Nganti sakniki tekane Mintul dijambret. Niki rak pun genah to. Nandake yen kampung Riwil mriki niku
nembe ketekan Sukerto. Sukerto. Nah, maka dari itu untuk menghilangkan Sukerto, Kampung Riwil kudu ngentenke bancaan, Pak. Asing kon iki sapa? Lho, jenengan iku mboten ngerti ilmu tuwa to. Wong loro dibaca. Wong loro kudune ditambani. Nah, iki lho, ngono lho. Paijo cah cilik wis ngerti lho, Kang. Pak. Ampun manut cah cilik. Lah wong bocah cilik niku mboten duwe ilmu tuwa lho. Iya benar. Mosok cah cilik duwe ilmu tuwa. Ana cah cilik duwene ilmu cilik. Ilmu tuwa dipaido ilmu cilik. Pak. Mbok sing serius sithik ngoten lho, Pak. Kula niku ajeng presentasi. Jon. Bapaknya arep presentasi, mbok aja ganggu sik to. Ora presentasi-presentasinan. Aku ki yo wis ngerti. Ndek iki bengi iki berarti cerita karo aku. Nek kowe arep nganakke bancaan. Pak, niki darurat penting, Pak. Kampung Riwil niki nembe ketekan Sukerto. Dadi niki kudu dientenke bancaan. Ora. Bancaan kuwi bancaan apa? Kejadiane Mas Momon dikeroyok. Terus Mbak Mintul ingin niko dijambret. Lah niku tinggalesan Pak dibugang, Pak. Menawi Kampung Riwil niki nembe enten Sukerto. Ngoten lho, Pak. Terus Pak de mbugang ngongkon bancaan ben Sukertane ilang. Ngono. Nggih, Pak. Dan dek dalu niku pun ditolak Bu RT, Pak. Tapi niki wong malah ngujuk-ngujuki mami kula, Pak. Iya. Engko tak urusane. Kur-kur ketuwok. Gede, Mas. Aja sembranan. Sing ngene mah guru ngimpen kapok ngono. Ya aku nek kelingan iki mesti mikir terus lho, Mas. Kur-kur ketuwok. Gede, alah malah sik ngeyel. Ada iki le bugang lho, Bu. Jangan mau sing malek kata-kata wok-wok ketekurmu piye, Mas? Wok-wok. Cer, karepmu piye toh? Rapal yo aja mbok ulak-walik ngono kuwi. Yen nganti ngerti Maha Guru dimpeni terus disengeni Maha Guru piye? Arek Mas Tok iki lho, Lek. Alah wis to, wong genah cetha sing ngomong kowe kok dadak aja seneng ambek hitamkan kanca to. Cetha kowe kuwi kok iso gemes ngomong karo Mas Kincer. Aja. Ngayal kok. Aja dibaleni meh. Lah seneng aku. Yo yo, Lek. Lek piye to? Yang serius ngene iki aku iki kakak pertamamu. Ya, kakak pertama. Pripun kakak pertama? Hasil presentasi kali Pak RT. Wah. Wis gagal Mas No, gagal. Durung nganti presentasi, wis ditolak. Lah iki ngene. Awake dhewe kuwi kudu gawe cara liya supaya ne bancaan Kampung Riwil iki iso terlaksana. Oke, pokoknya tenang. Adik kedua siap membantu kakak pertama. Adik ketiga piye? Siap no. Siap apa? Siap membantu kakak pertama. Wah, ketekur wong. Lek, sebulak wali. Aku kapok. Alah wong aku iki gur nyoba kupingmu kuwi lho, isih tengen pora. Enggak, Pak. Nggih pun lembut kabeh niki, Pak. Kamu apa wae iki? Ya niki wae kabeh, Pak. Tak campur dadi siji, Pak. Sing ngene sing kabeh, kabeh lho, Pak. Dan manjur, Pak. Bu, Ibu. Loh, wis tangi, Dik. Ibu ning ndi, Mas? Bu e blonjo iki. Sumo banget iki. Pengen metu iki. Ya Mbak Kiki, wis tak gaweke bobokan. Sik, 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 sik. Ya, Mas. Sik, sik, sik. Alon-alon, Dik. Pak diwangi ra, Pak? Rasa, nek ngene iki ade 55an dhewe mampu. Mas, Mas, aja bantet-bantet terus alon e. Mas, kula lega. Mangka sithik. Wis sing kiwa dianggep wae. Nah. Yo, kuwi alon alon. Nah. Oh. Yes. Presentasi ini iki preyo mending. Nang di
jenengan tau Pak Kliwon. Kok ngerti-ngerti tang mriki to, kayak kaget tok ae. Ora pimpen. Nggih, Pak. Ajeng sowan gini Pak RW. Arep ngopo? Ajeng presentasi, Pak. Piye kondisimu, Tul? Yo ngene iki, Min. Abuh sikilku. Mau kondisi, Dik? Kang omah, Mas. Ki mau dikabari Pandra nek Mintu lara. Pak Mamon. Ki boboke dinggen apa, Pak? Ya nggo raup ngono to. Soale anele to. Kuwi ki lho enek wong lagi ngobrol ya nyelo-nyelo ngono. Pak. Tepangaken kula Ivan dendam. Dan iki yo sempat-sempat men kenalan to kuwi. Mau ketemu, Pak. Wis ki boboke ndang kano banyu ngono. Terus banyune banyu napa, Pak? Ya banyu degan to. Lelekan meleh to. Lah kuwi ki opo-opo ya takon ya mesine nek banyu ku ya banyu biasa utawa banyu kran ya lho. Oh, nggih. Siap, Pak. Bobok apa to, Mas? Ku lho, mau iki diweling buke. Kon nggae bobok mbuh sikilmu lho, Dek. Pak, ini banyune sithik napa akeh, Pak? Sedengan, Mas. Ora kekentelen, ora kecueren. Nggih, Mbak. Matur nuwun infonya. Pak, ini sih bapak ini kurang ngomong jenengan. Maksudnya aku baik. Oh, itu mbak. Tanya deh. Presentasi kuwi presentasi apa? Aduh, Pak. Arep musulke bancaan. Lho, bancaan apa to, Pak? Liyane iso mbok apusi. Ning kowe aja coba-coba ngapusi aku. Sopo sing gawe ado-ado bancaan? Sopo sing anggap kampung Riwil kena Sukerto? Anu Pak, kula tak omong jujur. Ning niki mangcul kese ampun digodeli. Sing goceki dasimu sapa? Kira digoceki. Wis mbok yo aja aneh-aneh to. Nek kowe nyebar isu yen kampung Riwil iki kena Sukerta. Mengko kabeh warga padha bingung. Nggih Pak, kula niku mung ngusul tok. Ning Pak RT kali Bu RT ini mboten setuju. Nek ora setuju ya aja dipaksa. Lho, lah sing maksa niku sinten to, Pak? Lah kok kowe arep gone Pak RW iki ngopo? Anu, Pak, niki kula gondelane dhewe, mboten sama gondeli. Wes, Gan. Ora usah gawe ukara aneh-aneh. Timbang dasimu tak geret, tak candalke ning sepur. Lah sepure pelaku napa madek, Pak? Melayu. Aduh. Melayu. Le, Bu Mami. Sandra enter mboten, Mi. Dolan, Le. Kira lo malah karo kowe. Pak Del kok lag-deleng ngapa to, Mi? Loro. Lho, iso loro bareng to. Ya iso to, Le. Jenenge wong urip kuwi mesti iso loro. Penyakit tok wani nyedeki Pak Del. Pak Del, kok kok ketekuri artine apa, Pak? Mau ngapa meneh? Al presentasi ning gagal. Padahal ndek bengi wis tak gagalke lho. Kok yo maksa nekat. Pendekar ngeyel. Nek ora ngeyel ya dudu dik bogang to bubu. Ora ngeyel.
Dilek Mintul ya. Ayo. Kok panas ya, Min? Apa iya toh? Oh iya, biasanya bar diboboknya adem ini kok panas ya? Lah iki mau apa wae toh, Mas? Lempuh yang nyampur ipan ku ya. Aneh mbak, mau tak campur kuabai. Mau anak laos, anak kencur, anak jahe, anak beras, anak kunir. Sampai akhir gawe bobok apa rica-rica? Kita ya rica-rica. Sikil mel, rica-rica ipan. Jadi ini Pak Momon kan nyampur kabel mbak, ya tak campur. Ngulingnya begitu ya, ngono. Abang ini beras karo kencur tok ya mas. Masa lah mbak? Ya iya no. Tapi terus bobok apa jamu? Jamu sikil ya udah enak no. Sing enak gue, rica-rica sikil. Eker dor. Nah, sing diarani wak-wak ketekur ya iki jo. Oh, wak-wak ketekur ini keluarga berencana tuh mas. Untunge aku urip ning kampung sing isih junjung dhuwur paseduluran. Loro kaya ngopo waton dikancani karo sedulur, muga-muga kuwi bisa dadi tombo. Ndang mari ya nduk, matur nuwun marang kabeh wae. Prinsip gotong royong kudune dicakke ning swasana ngene iki. Ora kok dimanfaatke kanggo acara sing ora mutu. Ben ruwete